Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Kajian kitab Nasaihul Ibad insyaallah bisa kita lanjutkan. Halaman 7. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu salisatu wal isruna. Utai pengendikan kaping 23. Iku kila didawake apa harokatu to'ah, gerakan to'at. Iku dalilul ma'rifati, utawi gerakan to'at iku nuduhno kenal karo Allah. Kama anna harokatal jismi, halikaya satu menehak gerakane fisik jisim, iku dalilul hayati, dalile kehidupan, bukti kehidupan. Wal makna utai artine iku anna ityanal abdi, saat mulai oleh nekani seorang hamba atau ata ing taat lillahi ta'ala maring Allah ta'ala, iku alamatun sebagai bukti tanda ala ma'rifatihi ing atase kenale al abd lillahi ta'ala maring Allah ta'ala. Fa'idha kasurat mengkonalkan akeh apa ato'atu ta'ate yu kasurat mengkodati akeh apa al-ma'rifatu kenale. Wa'idha kolat nalikane sidik apa ato'ah yu kolat mengkod sidik apa al-ma'rifah. Li'anna zohiro krono sa'atni barang zohir iku mir'atul batini, jadi cermin dari batine. Jadi ora iso wong ngomong aku ku batinku taatku sak pole karo Gusti Allah. Sing zahir tok nyantai ora iso. Sing zahir kuwi bukti jero ati ku piye, buktine ya zahire kuwi. Wal maqalatur rabi'atu wal isrun utawi pengendikan kaping 24. Qala ngendikan sapa nabi yunjung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aslu jami'il khotoya utawi asale sekabehane kesalahan-kesalahan. Wong kok do lakoni kesalahan iki asal usule atau sebabe apa? Sebabe wong kok do nglakoni salah kuwi iku hubbud dunya, seneng dunya. Wah ya utai hubbud dunya, kenapa wong seneng karo dunya? Iku ma sesuatu zada kang punjul apa ma, zada kang punjul apa ma anil hajati sang kebutuhan. Ya kuwi apa ora iso mengekang kehendak. Karena sebetulnya setiap orang itu badan nak cara Adam Smith ya, seorang ahli ekonomi internasional, as human being manungsa kuwi is unlimited one. Karpane ku ora terbatas.
ngene, hasil pengen ngene, pengen ngene, pengen ngene. Keinginannya terus berkembang, tidak ada henti. Padahal secara kebutuhan wis cukup misalnya. Aku lah sing ndadekno. Dene terjerumus dalam kesalahan. Nah umpama gelem duwe sifat qanaah nampa ing pandum ya ora bakal terjerumus. Wa aslu jami'il fitani utawi asale sekabehane fitnah iku man'ul usri. Nyegah zakat tanam-tanaman. Wong do duwe tanaman do ora dizakati. Wa zakati la zakat. Wa hadza utai ikilah al man'ul usri wa zakah iku min atfil ami, termasuk mengatopkan lafal umum. Az-zakah kan umum. Alal khosi ngatasi lafal khusus yukui al-usyir. Al-usyir itu zakate tanam-tanaman. Lianna al-usyro krono saat ini 10-10 atau 10% iku khosun khusus bizuru'i kelawan tanam-tanaman. Warsimari lan pohwahan. Bida wa zakatu nak zakat menyeluruh. Wa zakatu tai zakat iku syamilatun mencakup lizalika maring munul azuru wa li zakatin naqdi lan maring menzakati mata uang wal an'ami lan hewan ternak wali zakatil badani lan kanggo menzakati badan. Dengan kata lain, seumpama kabeh wong muslim sing mampu kok do bayar zakat kabeh, baik pedagangnya, industrinya, peternakannya, terus kemudian para petaninya, do bayar zakat kabeh, ora ana fitnah kira-kira. Ora ana wong drengki. Wong pikir-pikir iku do seneng otomatis kan. Akan tercukupi. Krono wis tercukupi ora bakal nesu, ora bakal mitnah dengan cara merampok, pencurian, berarti akan hilang. Pencurian, rampok akan hilang apabila semua umat Islam bayar zakat. Orang zakat fitrah loh ya. Kan zakat fitrah rata-rata do bayar. Zakat mal, bondo. Nah, wong do gelem zakat mal kabeh. Wah, terkumpul berapa triliun. Indonesia itu di zakat mali. Triliun gue. Zakat itu 1 triliun jumlahnya. Nah, triliun dibagi-bagi wong fakir ya. Wong do entuk akeh-akeh ya wis ora ana sing mitnah to. Ora ana sing ganggu, ora ana dadi pencuri. Ora pencuri kebangetan pisan. Rampok ya kebangetan. Itu sebetulnya ya zakat itulah obatnya. Lah saiki zaman saiki seorang petani bayar zakat, okay. Di saat sawah orang milik sendiri sewan, kok bayar zakat? Padahal obat-obatan larang, bibit larang, kadang-kadang saya keterjang banjir, harus nanam 2 kali, 3 kali. Aku pernah ngenangin nyawang wong petani sing kaya ngono kuwi. Petani yang seperti itu kok gelem bayar zakat.
itu sangat-sangat luar biasa. Jangan-jangan dia waliullah itu. Waliullah yang ditampakkan oleh Allah. Jadi ono petani kok gelem bayar zakat secara tertib apik. Ya, di saat sawah ora milik sendiri kudu nyewa. Di saat sekarang semuanya serba mahal. Bibite mahal, obate mahal, mese mahal, tenaga kerja diperbantukan yo mahal. Ketika seperti itu semua, kok isa tetap bayar zakat? Ojo-ojo ku waliullah itu. Tapi juga sebaliknya, kamu lihat, yang zakatnya tertib betul, ono pirang persen? Miris saja jenis. Ya Allah, semoga kita di Singapura kabeh ya Allah. Ya bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu wal isrun. Utai pengendikan kaping selawe iku kila didawuhke. Apa al muqirru bit taqsiri abadan mahmudun. Al-muqirru utai wong sing gelem ngakoni. Kita ini ngakoni ini ngarepane Allah. Ketika sholat, badane sholat kita ngakoni ya Allah. Kula niku hamba panjenengan sing isih nyelelek. Kathah nyembronone. Sholat ibadah-ibadah liyane urung karuan ikhlas. Yeah. Terus isih kadang ngrasa-rasen. Masya Allah, durung kadang-kadang ono sing koter barang ngakoni. Al-muqirru utai wong sing gelem ngakoni kaya ngono kuwi bitaksiri kelan nyembrono ai bil adzi tegese kelan ora mampu ani taati saya taat sing tenanan abadan ing dalam selawase iku mahmudun wong sing terpuji. Sehingga ketika dia baca astagfirullahaladzim, yang hati ini banyak kosong gak gusti. Kulo nu hamba panjenengan sing nyembrono butuh ampunane panjenengan, butuh pitedhae panjenengan, butuh pitulungan panjenengan gusti. Selalu akan terpuji orang yang gelem ngono kuwi. Sing ora terpuji sing elek. Naudzubillah dalik. Aku ku wis top dibanding liyane, waduh naudzubillah dalik wis mulai penyakit iblis nu setan. Wal ikraru utai ngakoni bitaksiri kawan nyembrono gelem ngakoni nyembrono iku alamatul qabuli tondo ditompo amale. Wong wis gelem ngakoni salah karo Gusti Allah, insyaallah amale ditompo iku tanda-tanda amale ditompo. Tak karo kemaking ndangak ngono kuwi lho karo wati ditompo. Li annahu krana satune al ikrar mau ngakoni mau iku isyaraton berarti dikne merupakan isyarah nggih ila adamil ujubi maring ora ujub ora banggakan dirinya. Ujub itu sering membanggakan dirinya. Mulai saya itu membanggakan dirinya. Nasab dur-dur ke. Aku turunan Nabi Adam. Kabeh turunan Nabi Adam. Kok banggakan nasabe lho gumunku. Ya nggak bangga ke yo amal ibadah, bangga ke ilmune, ikhlase, perjuangane, ora. Karena apa? Inna akramakum indallahi atqakum. Kok ora isin ngamali saya semrawut kemaki. Wong sing kemaki-kemaki ngono mbok senajan ngalimo kaya ngopo bangga ke ngamale mbok dari keturunannya sapa
Mbok arep udung-udunge serbane gedhe. Jubahe mantek kelang sreh. Ora usah dirawuhke pengajian. Monggo yen ora usah dirawuhke. Kuwi malah aku kadang-kadang menyesatkan. Sampai ngomong mamane bahwa nenek moyang saya seorang wali kutub. Kalau Rasulullah itu hanya Isra Mi'raj. Mi'raj hanya sekali saja dalam satu kehidupan. Nenek moyang saya Al-Faqihul Muqaddam mamane ngomong kayak ngono. Kuwi tiap hari Mi'raj sampai 70 kali wedan sesat menyesatkan. Sesat menyesatkan. Ngawur. Ora usah ditiru saya ngono. Ora usah diundang. Tapi anu niku wong ganteng. Iya, wong Eropa yang ganteng-ganteng. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus sadisatu wal isrun. Utai pengendikan kaping 26. Iku kila didawuhke. Apa kufranun nikmah lukmun. Orang mengakui nikmat, kenikmatan yang diberikan Allah. Iku lukmun cacat wi. Nah, padahal awake dhewe gelem ngakoni kenikmatan. Lah mungkin sedina sampean remoto alhamdulillah ping 1000 utawa 10000. Lah ya. Mripat iso nggo maca ngono alhamdulillah. Cangkem nganggo mangan iso alhamdulillah. Kuping bisa mendengar alhamdulillah. Saanane kenikmatan alhamdulillah. Iso sarapan di saat yang lain hurung karuan duwe sarapan mung pikir-pikir kae alhamdulillah. Wah. Kalau gelem ngakoni kenikmatan, wah kuwi sing luar biasa. Tapi nak ngengkari kenikmatan tuh cacat. Ay anda musyukri tegese ora gelem syukur. Le nikmati maring nikmat sing diparingke Allah. Iku dalilun dalil ala dana ati nafsi ngatasi asori jiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Li'annahu kurana sa'atuni kufranun ni'mah. Tidak mengakui kenikmatan yang diberikan oleh Allah. Diakoni lah. Wong nak gelem ngakoni kenikmatan diparingi Allah. Ana kerepotan ini kecil. Ana kerepotan itu kecil. Nikmat sing diparingi Allah ning awake dhewe ra iso awake ngitung. Jutaan nikmat. Kerepotan yang sampai pada kita hanya berapa? 1 2 3. Dibandingkan dengan kenikmatan terlalu kecil itu kerepotan itu. Akhirnya kita akan sabar, tahan, tabah menghadapi kerepotan. Nah orang gelem syukur nikmat, ya mau dadine. Ketika ana kerepotan sithik wis seleh ngeluh sak boleh. Wa suhbatul ahmaqi utami ngancani wong bloon. Wong bloon ahmak ki maksude ora sekedar iso go goblok tenan utawa wong sing ngerti tapi orang nglakoni ilmune. Ahmak iku iso kanggo wong goblok tenan, iso kanggo wong sing pinter tapi ilmune ora dienggo. Wa huwa mutai al ahmak iku wadi usyai, wong sing meletakkan sesuatu fi ghairi mahallihi dan selain panggonane asyai. Ma'al ilmi serta dia ngerti pada fi qubhihi kan ele asyai. Wong barang elek.
meletakkan bukan pada tempatnya, bloon. Wa suhbatul ahmaq ngancani wong bloon. Ono pondok golek kanca sing senengane bler. Wayah ngaji ilang. Wayah ngaji kuliah. Wayah deres turu. Lha sing dikancani goleke kanca sing ngono. Engko wayah maghrib malah wayah ngaji Quran malah ning jaba karo rokokan. Sing ngarep bae Mbak Mut ngono kuwi. Padahal aku konangan mobil lewat, lah kok akeh men santri sing bloon ngono ya. Iki santri bloon ya. Meletakkan bukan pada tempatnya. Mbok wis nggo ngaji ra ya enak, ora kelangan duit. Jadi wa suhbatul ahmaqi utai ngancani wong sing bloon. Jadi ning pondok kanca sing pinter sing apik, pinter-pinter pirang-pirang. Sing sregep pirang-pirang. Mbok dipilih sing apik kuwi dadi kanca. Amal mbok pilih sing sembrono. Senengane nyembrono. Iku sukmon. Nimbulke harapan jelek. Harapan jelek. Kedepannya ini orang-orang harapan baik. Jadi kamu bahaya, na'udzubillah jelek. Wong tuamu nak pinter, warani pondok terus nginep sepengi, nweh. Jadi diki kamu koncone sapa. Ya, koncone sing dikancani sing semprawut, wis tarik, nweh, percuma pondok. Tarik pulang, pindah pondok lain. Nah aku dadi waline ngono. Kuwi percuma, harapannya ra ono ke depan. Wong kok kancan karo wong sing sembrono, harapan ke depan enggak ada. Warpo doke apik hebat sak jandane, tapi percuma. Karena kawannya itu sing dikawani sengaja dek ning golek sing kaya ngono kuwi. Niate niat dablek wis. Sejak awal sudah niatnya jelek. Sing kaya ngono wis tarik wae, aja ning pondok. Nah, aku dari orang tuanya tak tarik, percuma pondok. Sake nama pondoknya nanti. Oh pondoknya kurang elek. Di bulannya kerana audit yang gulik kontos yang semprawut. Bismillahirrahmanirrahim. Ayu khairu mubarakin. Tegese ora diberkahi. Kama kaya hadis. Rawawis riwayatake ing Mas apa At-Tabarani, Imam Tabarani. Am Bashirin sayang sahabat Bashir. Anahu saat menjadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendikan sapa an-nabi isrimil ahmaqo medhota sira ing berkasih-kasih karo ahmaq. Wong semprawut, makai katakan wong semprawut meletakkan bukan pada tempatnya. Nak ono konco semprawut, ceto semprawut deh. Oh jadi kancane pedot hubungane, pedot kekasihane. Yo ini loh, yo rak ketemu tetep. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Piye kabar kak? Oh yo, wes ngono tuh aja udah jagungan nanti jam-jaman. Nak konco semprawut. Sekedar say hello nak cara terkali. Terus pokoknya sekot di apa jenenge? Diseramungi ala kadar ngono lho. Tapi nak kontos sing apik koyo hutan ngono. Pentinge ngaji daripada kuliah. Pentinge ngaji daripada dolan ning kancane. Pentinge ngaji timbang jarene melu rombongan selawat ning dinding. Ah iki perlu tak kancani Kang Hudan iki. Nak perlu nak kesel tak pecetane ben aku dadi koncone sing apik ya ngono carane ya deloki Hudan iki genah kena nggo conto sing sapa kuwi Arafah Bakhtiar ndi teko ora boten ora tau ngaji to Arafah di anu di diopiai
bapaknya tergepi pol kok dua anak orang tergepi. Arafah Bakhtiar, kowe tak incer lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo terus. Jadi isrimil ahmaqo, wis dipedhot bae aja kontek berakrab pria, aja akrab pria sira ing wong sing bener ahmak. Lah kuwi Mbak Arafah Bakhtiar kancane sapa kuwi? Kok nganti dadi bener, bapake ora padahal. Nah, ini perlu diselidiki kuwi Arafah Bakhtiar. Pindah Nabi ngendikan ngono aja mbok lanjut malah berakrab pria karo sing semrawut. Kuwi tandane kegagalan seseorang mondok kuwi angger ning pondok malah karo sing apik, sing sregep ora akrab, karo sing semrawut akrab. Wis kuwi gejala kegagalan. Jadi krasa kamu kancaku sing tak akrab sapa ya? Kita yang sergap-sergap lah, tak sergap-sergap harapan baik. Bareng kancane kok seng bler-bler, seng sergap malah rata kancane, wah, kegagalan di depan mata. Eh, tapi bapakku hebat tak, menang kanca. Kancane semrawut melu semrawut, senajan bapak ibu nih hebat. Orang iso ngandalke bapak ibu. Oke, kita lanjut ke. Lah, isrimu maknane apa? Bika sril hamzati war ra'i halid waca kasra hamzai lan ra'e. Ai iqta. Ngetok sira. Aja di lanjut-lanjut. Kekancane malah dijaki jagongan ngatek sak jam bareng. Aja. Iqta udau ing rasa seneng karo al ahmaq. Wal makna utai makna nih ailatu sahib ojo ngancani sahab baik ngancani akrab berarti tak sekedar assalamualaikum waalaikumsalam biar kabar imat nah, gue rapopo latu sahib ojo ngancani sempur siro hu ing al-ahmak liqubahi halatihi krono ele'e kondisine al-ahmak wali annat tiba'a lan kena tobiat iku sarokotun banyak mencurinya. Piye maksudnya tobiat kok banyak mencuri? Orang itu asale ora tahu seneng ngrasani. Orang diwatek seneng ngrasani kancane sing elek-elek. Tapi senengane tiap hari kumpul karo wong sing senengane ngrasani. Genep sebulan, dia ini melu seneng ngerasani. Mencuri itu maksudnya begitu. Nggak terasa tiba-tiba dia sama. Wakon dia seriku. Dan terkadang mencuri apa tomuka tobiatmu minhu saking al-ahmaq mau akhirnya tobiatmu melu-melu warawala misniwataki sopa tirmidhi imam tirmidhi an ibni amrin sanging ibni amrin anna nabiya saat menjadi nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kuala ngendikan sopa nabi khoslatani utawi ada dua sifat iku man utawi sapane wong iku man utawi sapane wong iku kanata lamun ana ngono sapa apa khoslatan piye ndeleman kalau ada dua sifat kok menetap pada seseorang kataba mongko bakal nyatet nulis hu ing man sapa Allahu Gusti Allah nyatet syakiran ing wong sing syukur berarti orang itu orang baik orang syukur sabiran tur wong kang sabar. Wah hebatnya. Apa itu dua sifat? Waman utai sapane wong iku lam takuna. Lamun ora ana ngono apa khoslatan
iku fihi idman lam yaktub mengko ora bakal nyatet hu ingman sapa Allah syakiran ing wong sing syukur wala sabiran ora wong sing sabar. Lha kuwi apa iki? Man utawi sapane wong iku nagara. Lamun ningali sapa man fi dinihi dalam urusan agamane man ilaman maring wong-wong wa utaiman iku man uta endi mon ilaman maring wong wa utaiman iku fauqahu sak dhuure man sing pertama ada waqt tada monggo nuli ngikuti sapa man sing pertama apane wong kulam takuna lamun ora ana apa khosratan iku fihi endreman lam yaktub monggo ora bakal nulis su ing man sapa Allahu Allah ora ditulis syakiran ing wong sing syukur bala sabiran lan ora wong sing sabar. Jadi nek dua sifat itu ada, dia ditulis sebagai orang yang syukur dan sabar. Tapi kalau dua sifat itu tidak ada pada dirinya, dia tidak dicatat sebagai orang yang syukur dan sabar. Apa itu? Ini loh. Man utawi sapane wong iku nagara. Lamun ningali sapa man vidini dalam agone agamane man. Ilaman maring wong huwa utawi man sing jejer iki iku kok ohu sak dure man sing arep faktada mongko nuli ngikuti sapa man sing arep bi kelan man sing kere iki man sing ilaman wa nalzara lan ningali ngono sapa man sing arep pi dunyahu endrem agamane endrem dunyane man sing arep ilaman maring wong wa utawi man iku dunahu sak ngisore man sing arep wahamida mongko nuli muji sapa man sing arep Allah ing Gusti Allah alama ing atase barang fadhola wis maring anugrah sapa Allah hu ing man bi kelawan ma alaihi ing atase nazoro-nazoro mau kataba moko bakal nyatet hu ing man sapa Allah syakiran sabira wa man utai sapane wong kuna nazoro lamun ningali sapa man fi dinihi ing dalam agane man agamane man ilaman maring wong huwa utawi man iku dunahu sak ngisore man sing arep wa nazoro lan ningali sapa man ngarep mau fi dunyahu ing dunyane man ngarep mau ilaman maring wong huwa utai man sing keri iki iku faqahu sak dhuure man ngarep fa asifa mau nuli geton sapa man sing ngarep alama ing atase sesuatu fata yang tidak memiliki fata kang tidak memiliki sapa man ngarep hu ing ma lam yaktub mongko ora bakal nyatet hu ing man sapa Allahu Allah syakiran ing wong sing syukur wala sabiran lan ora sing sabar. Hadal hadis utai kira hadis iku jami'un mencakup li jami'i anwa'il khairi maring sekabiane macem-maceme kebagusan. Ngeten. Nah ana wong ningali ing atase wong sing apik-apik ing dalem masalah dun agamane. Dia momong amale 100.
gelem ningali karo wong sing amale 200. Terus niru-niru piye carane aku ya ben iso dadi wong sing apian kaya ngono cedhak karo Gusti Allah. Sing ada di otaknya itu. Pengen niru-niru. Sebaliknya dia melihat kepada orang yang apa jenenge ning donyane mau ora ning donyane wonge wong-wong masalah duniawi salah materi. Melihat orang yang bermateri hanya sedikit. Ya Allah, bejo aku ya. Bejo aku. Dekne ming semulan ming dikei tambahan sangu sithik banget. Ya, aku tok punjuli rada akeh. Disyukuri. Ya, disyukuri. Aku tok sewulan kadang-kadang untuk di atas 500, mau saya ke 500. Ini memang di sangon 500 tok. Padahal nganggo SPP pondok, nganggo mon. Nganggo apa? Nganggo sekolah barang. Ini memang 500 tok. Lah aku malah punjul. Dia syukur kemudian. Melihat hal itu dia syukuri. Nah. Itu orang itu. Nggih. Dicatat oleh Allah nanti sebagai orang yang syukur dan sabar. Ya. Tapi sebaliknya kalau ada orang melihat kepada kawannya yang agamanya di bawah dia, terus kemudian juga melihat orang yang materinya di atas dia, secara materi dia ini suge, terus dia ini geloh, getuni, terus. Asem ya aku sedih ora kaya dekne wong sing muni osam asem padahal asem pecut gula le legi wong sing getuni kaya ngono kowe uripe mung getuni tok kenapa aku tidak seperti dia kenapa aku tidak seperti mereka ya ora dicatet karo Gusti Allah sebagai orang yang syukur ya ora sabar ya ora. Wal maqalatus sabi'atu wal isrun utai pengendikan kaping 27. Iku qala wis ngendikan. Sapa asyairu penyair, tapi penyair iki penyair sing kiai. Penyair apian. Mimbah til kamili saking Bahar Kamil Al-Madzu. Ya. Bahar Kamil Kamulat sifatuka. Apa gue? Ada satu lagu nang ini. Ya mambidun ya hustagol padghurrahu tulul amal awalam yazal fi ghaflatin hatta dana minhul ajal al mautu ya tibaghtatan wal qabru sundukul amal isbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal ya man wahai orang-orang bidunyahu kelawan masalah materi ini man istaghola dosibu sopoman ngantek ngelalek no akhirate utawa akhirate ora dominan dunyane sing dipentingke lan sing apa yo yo akhirate ya dipentingke dunyane aja dilalekke ngoten nggih lha iku ora
akhirate sepeleke. Sing penting dunyane. Soale dunya iso kanggo ketak-kete. Padha gara temen wis membujuk hu ing man apa tulul amali panjange kekarepan dia itu terbujuk oleh harapan-harapan yang terlalu panjang yang berlebihan lupa bahwa kematian bisa mendadak kadang wong di bayangan aku binatang jalan ingin hidup 1000 tahun lagi ngene orang antek setahun mati jadi dia terbujuk oleh harapan yang terlalu jauh amalam yazal apa toh ora lebar-lebar ngono to atau tidak berhenti ngono to peman fi ghaflatin iku ing dalam kelengahan iku lengah yo lengah urung ana persiapan taubat urung ana persiapan sangu akhirat dijipuk nyawane terus piye di hadapan Allah nanti apa tidak malu hatta dana sehingga nyedai minhu saking man opo al ajalu ajale padahal malaikate Israel wis dingkak-dingkek ngono al mautu utawi kematian iku yakti bakal teko apa al maut bagdatan ing dalam mendadak karena kita tidak tahu mesti mendadak kabeh matine bakal mati sok kapan kita tidak tahu karena tidak tahu kapan matinya ya otomatis mendadak semua toh urung ana persiapan duduk lho Israel kok wis rawuh wal qabru utai kuburan iku sundukul amali peti amal wis nek wis kuwi wis di entei amal kita wis dilebokno ning ngene kotak nek wis ning kuburan awake dhewe ora iso ngamal isbir sabaro sira Bismillahirrahmanirrahim. Ala ahwaliha ing atase kerepotan-kerepotane dunyahu. Mbok sabar. Ana kerepotan-kerepotan donya. La mauta ora ana kematian iku wujud. Illa bil ajali kecuali kelawan ketentuane Allah. Wa rawalam sriwatake sapa Dailami, Imam Dailami. Annahu ing saat menjadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala ngendikan sapa Nabi. Tarkud dunia utawi ninggal dunia artinya mentengke urusan akhirat iku amarru amarru ora amrun amarru luweh pahit minas sobiri saking jadam sing pahit apa jadam ya lebih pahit dari jadam wa asyaddu lan luwih banget sakite min hatmi suyufi tinimbang pukulan pedang fi sabilillahi ing dalem dalane Allah
Walayat ruku. Nah wong ki hubung dunia iki abot kabeh. Arep mondoke anak wae abot. Wes ben sekolah wae rada ngirit sithik rasa mondok. Padahal mondok iming murah. Arep nukono rok anake wedok. Rodok panjang sithik ya ngetekno kain. Nggo terus akhire nganggo. Nganggo apa? Pakaian sing ora mencukupi kaine. Wong ngeman-ngeman kaya ngoten niku wae nggih. Iku jenenge mentingke duniawi ya. Akhirate ora dipentingke. Nek ana wong kok mentingke akhirate, dunia tetap dimiliki, tapi akhirate sing dipentingke. Wala yatruku lan ora ninggalake ha ing dunya sapa ahadun seseorang nak iso mentingke akhirate illa a'ta kecuali bakal paring hu ing man sapa Allah mislama ing sepadane ganjaran yukti paring sapa Allah ing ma asyuhadaa ing wong-wong sing mati syahid. Dadi ganjarane wong sing trimo ing pandum, ono ganjarane wong sing menangke akhirat. Dunyane aja didominanke, kuwi ono ganjarane. Ganjarane padha karo ganjarane wong sing do mati syahid. Lah piye carane antara lain latihane wong ben aja mentingke dunya. Do gelem penting ke akhirat. Watar kuha utain tinggal ad dunya iku qillatul akli. Nak mangan aja akeh-akeh lah. Carane nak cara Sayyidina Ali ku ditungi, puluane ditungi. Puluane distandarke terus ditungi. Bilangi sithik-sithik. Ya sing penting aja ngantek kewargen. Begitu kok wis kandha ketok rada wareg mandeg. Aja ngantek kewargen. Qillatul akli sithik mangan. Wa syibai lan mareg aja ngantek kewargen. Meneh ninggalke donya niku antara lain apa? Wa buhudur slanae. Ora seneng dipuji. Ana wong bendinane mencari pujian tok, merono mrene pidato mrene. Aku nasabe turunane nabi, aku nasabe turunane wali, aku nasabe turunane kiai, aku nasabe turunane jenderal. Kepengen untuk pujian wae ngalor ngidul. Kuwi hubu duniane saya gedhe. Tapi kiai anu ya ben dene isih kepanggonan cinta materi. Cinta dipuji wong kuwi berarti materi, duniawi ya kuwi. Lah latihane piye? Biasa ngono lho nek iso. Dipuji ora mendhuwur, dinyek ora mengisor, piye ngene? Jadi biasa wae ngono. Jadi wong sing biasa wae ngono mentale ngono iki menunjukkan dia mulai mengalami maturity gitu. Masa kedewasaan. Jadi wong sing dipuji muncrat, mundur, dinyek sithik langsung anjlok. Kuwi urung stabil mentale. Semental anak-anak. Orang mental dewasa tenan, sempurnaan, biasa baik. Nah, latihan untuk tidak mencari pujian. Nak perlu ngumpet ke ibadah-ibadah. Ibadah yang khusus ni khusus Allah atau diketok-ketok nongwong. Wa buhudus lanai ora seneng. Dipuji minan nas. Wa innahu krono saat mereka lakuan. Iku man utai sapane wong ku ahabba lamun seneng sapa man
asana yang dipuji minan nasi sayang menungso ya ahabba, berarti dia akan mencintai sepaman adunya ing dunya wa na'imaran kenikmatan ing dunya. Dia orang mikir akhirat deh. Nah akhirat malah kepengen sedekah wae siri apa-apa siri sebab apa? Biar hanya Allah yang tahu. Waman utai sapane usarro lamun gawe gembira hu ing man apa anaimu kenikmatane Allah kulun naimi ya sekabehane kenikmatan fal yada monggo supaya ninggalke sapa man adunya ing donya wasana alan pujian minan nasi sayang menungso. Kalau bisa seperti itu, dia akan merasakan sejati nenek mati Allah. Warawang lewat lagi sopo ibnu Majah anahu saat menjadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kolang ngendikan sopo jeneng Nabi. Man utai sapane wong kukanat, lamun ono pon niatuhu niate man. Iku al akhirat ta akhirat. Jama'ah mongko bakal ngumpul lagi sapa Allah syamlahu ing keluargane family-family man dene iso akan merekatkan keluarga asal niate krana akhirah wa ja'ala dadiake sapa Allah ghinahu ing kecukupane man fi qalbi dhamatine man. Dia orang akan merungsung ketika benar-benar sudah niatnya untuk tertuju ke akhirat. Angel ni waktu itu. Wa atas lan bakal nekani huingman opat dunia dunia rohimatan hale tunduk. Ko dunia ni teko dhewe. Wong sing tujuane akhirat kabeh. Dagang itu dari akhirat. Nah, kira saya bisa no kape-kape kerana Allah. Ya, tapi lah mereka lah ku cinta. Cintai aku karena Allah. Berdaganglah juga karena Allah. Nah, sudah seperti itu. Ya, niatnya akhirat kape. Yo, enggak, sudahlah diparingi cukup karena Gusti Allah maksudnya. Atas hudun ya roh kelimatan itu itulah cukup go. Usaha apa ya beralah aku ya hanya hasil ke pokoknya cukup tapi bahwa manutai sabar emang kukana telamun ono po niyatuhu niyateman iku adunya meng dunyotok orang ono akhirate farraqa monggo dadi gawe pecah-pisah sapa Allah alaihi ing atase man amrohu ing perkara ne man dijelalah yen aku bilang dalih ge sedulure kancane sing apik-apik ora kompak kerjaane yo dijelalah semrawut wa ja'ala lan dadekake sapa Allah. Nah niate donya malah kacau. Lan dadekake sapa Allah fakrahu ing fakire. Fakire manmu. Baina ainaihi ana ngarepe mripat lorone man. Di depan dia kepikiran menunggu. Wa lam yati hale ora nekani ing man. Minat dunya sing donya. Ilama kecuali apa barang utiba mesti takdir ke apa mak utiba mesti takdir ke apa malah hukum man